tiga, anjir. Masih. Pun diganti. Lane ganti putih. Oh. Pasange urung enek plate kan dipasang karo bojoku. Lah mungkin gaute kurang kenceng. Oh. Ndang iki mungkin ceblok, Mbak. Oh. Kadang ngoten niku malah king dilere berarti ngoten niku kurang setunggal ngoten niku. Oh. Malah lan nggih. Kok jane, Mbak? Ayo. Nggih. Bidangi kan bidang kadang. Oh, niki sing masang ngoten niku. Masih. Masih, nggih. Yo. Oh.